seafood. Ana kepiting, ana udang, kerang, lali, kerupuk ekor. Nah, kerupuk iki jelali oke. Nah, juga ekor. Yo sing ora padha mangan yo padha njupuk sekolah. Padha makan. Oke, mulai mukbangnya dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nih. Nah, tak nyoba karang ya. Wow. Sepuluh nih nanti orang terlalu akeh ngomong soalnya saya sih ingat kamera lo. Nyoba udang.